Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'd. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, tentunipun ngambali atur utawi ajak-ajak syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Panggenan kula lan panjenengan sami aman nggih kuwi. Nonton iki berita nggih Sumatera, Aceh atase banjir kok kados mekaten. Pada tahun 2004 niku pun tsunami kados mekaten. Mila kula lan panjenengan sami nggih saged mbayangke, saged ngraoske endah perasaane. Lah mbok menawi kula lan panjenengan sami kang saged ndonga didongake saestu, ingkang saged sumbangsi donasi lan sanes-sanesipun nggih kasumanggaken. Intinipun kula lan panjenengan sami nggih patut prihatin lan mugi-mugi sederek-sederek kula lan panjenengan sami nggih enggal paring napa dipun paringi solusi bantuan lan sanes-sanesipun supados saged melewati masa-masa ingkang luar biasa kados mekaten kanthi sae lan dipun niyati ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten mauidul hasanah kula lan panjenengan sami utawi majelis ilmu dalu kalenggahan niku wonten ayatipun Gusti Allah wonten Quran surat Ali Imran 102. Gusti Allah ngendika nggih menika ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kula lan panjenengan sami pun asring banget setiap khotbah napa melih khotbah Jumat lan ceramah-ceramah sanes-sanesipun mesti ngoten niku. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna wa illa antum muslimun. Termasuk teng khotbah napa kemawon khotbah nikah nggih ngoten. Artinipun apa? Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Dan takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi sak temene takwa. Hei orang-orang yang beriman. Terus nek teng Al-Qur'an Bapak Ibu niku wonten seruan ya ayuhanas, ya ayyuhalladzina amanu niku macam-macam. Nek ya ayuhanas niku nggih sedaya menungso sing beriman napa mboten niki diseru dijeluk kalian Gusti Allah direki. Ning nek niki ya ayyuhalladzina amanu he wong-wong sing beriman. Dadi mboten kabeh menungso, wong-wong sing gadahi iman. Nah, misalnya kula lan panjenengan sami gak ada iman nggih berarti aku iki. Ya ayyuhalladzina amanu napa awake dhewe niki kan beriman, bertanawa tiang-tiang sing beriman kan bertakwa. Bertakwa niku napa? Nglampahi sedaya perintah Gusti Allah lan nebihi sedaya awisanipun utawi laranganipun Gusti Allah. Niku namine takwa. Nglaksanaken perintah Gusti Allah sedaya lan nebihi awisane Gusti Allah sedaya. Dadi boten terbang pilih, pokoke sedaya. Nah iki dadi sing sebenar-benar takwa utawi sak temene takwa niki wau, taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Terus tambane napa? Tambane wala tamutuna illa wa antum muslimun. Dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan napa? Islam. Jadi awake dhewe niki diseru kalian Gusti Allah aja ngasi sira kabeh kuwi mati dalam keadaan ora Islam. Jadi niki memang enten napa niku? Nah kaya enten perbedaan nggih. Perbedaanipun ngeten. Gusti Allah niki maringi pacoban lelakon urip dumateng kula lan panjenengan sami niki sesuai dengan kemampuanipun masing-masing. Dados awake dhewe kudu yakin nek aku diuji ngene berarti Gusti Allah nganggep aku mampu. Dadi dijalani ingkang optimis.
Gusti Allah mboten bakal maringi pacobaan utawi lelakon urip napa di luar batas kemampuane awake dhewe. Artine Gusti Allah niku pun ngerti nek awake dhewe niku mampu. Niku ngoten niku. Tapi teng ayat niku kados dene sewalike, kados dene dipeksa. Iki niku kang lakoni perintah Gusti Allah napa niku lelakone urip iki carane kaya banyu mili lah ngoten niku. Tapi teng mriki niku kok kaya dene dipeksa pokoke aja ngasih kowe mati nek ora apa aja ngasih kowe mati dalam keadaan sing tidak Islam. Jadi nek jenengan niku sedo kuwi harus dipastikan nek awake dhewe niku beragama Islam. Padahal awake dhewe sedane iki sok mben iki agama Islam mboten nggih mboten ngerti aku. Enten tiyang niku sing malih agama nggih enten to, mboten ngerti. Mboten saged jamin awake dhewe niku, tapi Gusti Allah niku ngengken gondeli tenan. Pokoke dhewe supados napa sedo niki dalam keadaan Islam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados niki pentingnya awake dhewe niki bergantung kalian Gusti Allah. Wong sok kira ngerti, berarti artinya awake dhewe gantung kalau Gusti Allah dediple tenan kalian Gusti Allah. Sesuk ki matine kepiye, teng pundi, terus kanthi kados keadaan kenging napa lan sanes-sanesipun niku mboten ngerti. Tapi welinge Gusti Allah niki awake dhewe kudu dalam keadaan agama Islam niku. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados nek misale Gusti Allah niki pun manti-manti kados mekaten, awake dhewe niku gondelane kalih Gusti Allah kudu tenanan. Pripun carane supados awake dhewe iki iso gondelan tenan napa-napa niki kedah nyebut asmane Gusti Allah utawi zikir. Tiyang nek sering nyebut sering zikir asmane Gusti Allah berarti tiyang niku gondelane kalih Gusti Allah. Pikantuk kanugrahan napa kemawon alhamdulillahirabbil alamin. Kok nglampahi kesalahan laksana-lasanipun astagfirullahalazim. Wonten berita kematian napa delalah enten sing kecelakaan wa innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dados innalillahi wa inna ilaihi rajiun niku mboten namung kematian tapi jenengan kesandung napa-napa niku maksude sing sesuatu hal sing kenggene Gusti Allah niku bakale wangsul nggene Gusti Allah. Kelangan napa ngoten nggih innalillahi wa inna ilaihi rajiun niku nggih mboten napa-napa. Intinipun donga zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala sak dengah wedal menika ndadosaken awake dhewe niku gondelane kalian Gusti Allah. Dados sewayah-wayah sedo awake dhewe sedo nggih menika husnul khotimah. Mergo ngeten Bapak Ibu. Nek kula lan panjenengan sami sering zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala ngantos nandes teng ati. Wilane niki pentingnya rutinan malam Rebo la ilaha illallah. Niki jenengan pun apal astagfirullahaladzim jenengan pun apal. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad panjenengan nggih pun apa. Tapi nandeske teng ati niki. Kula nate cerita enten tiyang gadah manuk bio. Kelingan mboten? Nek mboten kelingan kula critani melih. Critani melih. Nggih, sethithik mawon nggih. Dados enten kiai niku diparingi manuk bio. Manuk bio niku sing iso ngomongi lho. Iso nirokne. Jenengan kula nate masalah kan mertamu niku kula assalamualaikum. Nah mrikane niku jawab assalamualaikum ngoten. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Piye to salam kok malah dijawab salam. Lah jebule iki manuk. Kula kita nek tiyang enten manuk bio ngoten sing saking pintere. Niku diparingi teng ngene kiai. Kiai ini nggih seneng, jane nggih boten nyuwun. Wong anu nggih diopeni jane. Tapi singkat wekdal, Bu. Manuk bio niki mati ditubruk kucing pas delalah teng isor mungkin arep diganti pakan apa diresiki ae ditinggal. Mlebu ditubruk kucing mati, Bu. Napa jenenge manuk kuwi kelompok-kelompok asih cek-cek kok wis piye lah suarane ngoten niku lah. Suara manuk sing jenenge kelarang di pangan kucing dicakari ngoten ngantos mati. Kiai ini susah.
Ya ini susah ngantok pirang-pirang dino niku susah wae. Bunyai niku sampai pripun nggih mboten mentol nyawang. Iki bojoku Pak Yai iki kok susah wae manuk biyone mati ditubruk kucing. Dianu kucing. Terus akhirnya kok sanjang kali tiyang sing maringi. Mas, Pak Kiai iki tak gatekne iki pirang-pirang dino niku sedih susah. Lah kenapa to Nyai? Manuk biyone mati ditubruk kucing mati. Lah nawung-nawuk manuk biyomon kok mbok kula tumbaske mleh. Kula padosi sing luwih apik. Akhiripun sowan teng kene Yayi. Yayi niki kula gawake manuk biyo sing luwih sae jenengan mboten sah susah, mboten sah sedih. Kula nggih mboten bakal pripun-pripun wong niku pun kula kekne jenengan mati nggih empun. Kula gawake sing luwih apik. Yaine matur pripun, Bu? Ngendika pripun? Aku mati aku mati man. Aku sedih, aku susah ki ora mergo manuk biyone mati ditubruk kucing ora kuwi. Lah kene nopo kaget ya, Mbak? Mergo nopo manuk biyo ki nek pas aku zikir kuwi melu ketut zikir la ilaha illallah la ilaha illallah manuk biyo ngetut nih la ilaha illallah la ilaha terus. Tapi begitu mati kok ora muni la ilaha illallah malah kiyang-kiyang kai-kai cuwi-cuwit rapyak-rapyak. Gusti Allah asma'i sing bendina disikirke sebutne kali aku ki ora metu. Aku ki wedi nek sok mben aku seprono seprene ngaji ngisi pengajian zikiran wiritan kuwi ternyata ora nandes ning ati. Aku sedo kok ora kelingan Gusti Allah kok malah atoh. Kan ngoten lho. Artine makna niki luar biasa penting. Pripun carane awake dhewe iki zikir tapi iso nandes teng ati. Mati niku bener-bener napa dalam keadaan husnul khotimah betok asmane Gusti Allah. Mila kula sering matur nek mboten tandes teng ati Bapak Ibu. Awake dhewe zikir la ilaha illallah astagfirullah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar begitu sandung astagfirullahaladzim. Iso. Begitu kesandung iso. Enak masalah ora kuat musuh-musuh ngamuk-ngamuk. Berarti iki dereng nandes teng ati. Napa mlih awake dhewe sedo sing sakaratul maut luar biasa. Mila ndonga sareng-sareng mugi-mugi napa niki asma'i Gusti Allah niki nancep teng ati kados dene zikir malam Rabu sing dipun lafalke. Dadi jenengan kan salat 5 waktu kan mesti enten la ilaha illallah ngoten niku. Niku nggih niku wau rutinan malam Rabu niki nggih nate la ilaha illallah niki atine sing dijak zikir. Supados mengki pas lambene kesel apa pas sakit niku ana ngomongan males, tapi ati niki mboten kesel nggih zikir Gusti Allah. Lah niki sing dinamakan nggih menika dhewe niki bencang sewayah-wayah niki sedane seda husnul khotimah. Jadi sinkron ngoten lho, mboten kok ketoke zikir tapi ternyata mboten mlebu teng ati. Wong ade niku mati teng pundi papan panggenan dalam keadaan wong mboten ngerti. Wonten sing nembe main pipong, semes, padahal yo gawe salat, gawe wiritan. Lah pas muni semes, pas mati ku. Jadi matine munine semes ora Gusti Allah. Ora Allah ngoten mboten. Pas semes pas mati. Nah berarti napa? Ya niku sing direkam semese niku wau. Kan kula nate cerita to. Tiyang foto niku cepret niku pas pundi niku dhewe mboten ngerti. Mila Gusti Allah niki pas ndudut nyawane dhewe pas muni semes. Apa pas muni Allah, apa la ilaha illallah. Kados dene foto, jenengan dicepret foto niki pas guyu, pas mangap, pas napa niki tukang foto mboten iso ngapusi. Cepret niku diadrepe kok jenengan pas mangap, jenengan nesu-nesu nggih mboten iso. Kula mboten trima Mas jenengan foto pas mangap ngoten iki. Lah pas nyepret jenengan pas sangop le budhe ngono kuwi. Lah niki diedit nggih mboten saged no. Lah pas ceprete niku sing ade mboten ngerti. Tapi nek tukang fotone sae, malaikate sae dikandani. Budhe kula foto nggih, kula hitung 1 2 3. Arep wangap kan di empet ta wong nggih. 1 malah gaya ngeten, malah sing ngeten, malah macam-macam. Gayane apik. Awake dhewe nggih ngoten nek gaene zikir, gaene ngaji nandes teng ati. Malaikat Israil niku ajeng nyabut, budhe jenengan pun wayahe wangsul pun ditimbali Gusti Allah. Siap-siap nggih. Nggih. Kok muni la ilaha illallah kula tuntun pas.
penak mboten krasa. Nurut ngerti-ngerti pun sida. Pun siap dereng Bu? Oh dereng. Itu nek kula kita nek latihan iki pun siap tenanan sih. Tapi sewayah-wayah kudu siap niku. Mergo mboten diomongi. Adeke mboten ngerti. Nggih pokoke siap ra siap kudu siap, kudu nanti setengah ati napa-napa kudu dikir nggih. Lah nek mboten ngoten kan penak desa persiapan. Oh, budhe nika seminggu kas. Loh. Sing Pak D nika 2 dina kas lah malah ra iso turu bingung. Mboten enten undangan pemberitahuan tiyang niku ajeng sedo niku dikabari sik niku mboten enten. Sedane teng pundi nggih mboten ngerti. Kadang-kadang tiyang niku sedo di luar wilayahe dhewe. Jane wong Kedung sono kok sedone iso teng Surabaya, Bu. Ora tau lunga teng mriku, ya ora merantau. Kok iso sedane teng mriku? Gusti Allah niku iso wae gawe alasan ade ngerti-ngerti sedone teng mriku. Mbok enten acara napa, mbok kesibukan apa delalah wae ngono lho. Ora tau-taune lunga kok delalah ya lunga tekan kono enten mawon alasane. Wong niku pun ditulis teng Lauhul Mahfuz. Si fulan engko matine teng mriki. Si ini matine teng mriki. Niku pun digaris. Awake dhewe niki ajeng ngeten mboten iso ngerti-ngerti delalah ya misale dijatah mati teng Surabaya delalah ya pas dina kuwi enek wae acara teng mriki. Ngerti-ngerti nggih. Kados dene ceritane nalikane Nabi Sulaiman niku wonten tiyang. Nabi Sulaiman niku ketekan tamu tiyang niku jagongan. Terus napa niku enten wong bodhe dhuwur sing medeni ngoten. Nggih mertamu, si tamu niki menawi wedine luar biasa wong kok sangar medeni. Anu Nabi Sulaiman niku sinten niku? Kok kula wedi lho kan tiyang niku sing teko niku sinten kok meneng wae ora salam ora napa-napa padahal enten jenengan barang. Tak kei ngerti ya kuwi malaikat Israil. Tapi yang mbake wedi pokoke kula saking wedine kula nyuwun dipindah teng Cina saking wedine kalih tamu niki wae. Nah begitu dipindah teng Cina. Lah ngopo dadak yang Cina? Kula wedi pokoke sing waduh kula pengen murasa kula kok wedi dipindah teng Cina wae. Nabi Sulaiman kan pinter, dadi cling-cling ngoten niku saged wong istanane Ratu Bilqis mawon saged dipindah kok. Keramike ngeten iki niku kados banyu. Jadi sampai Ratu Bilqis niku sowan tenggene Nabi Sulaiman niku cincing rumasane ngliwati kali. Saking hebate. Begitu pun dipindah teng mriko, cling teng mriko. Ya pun dugi Cina mriko tenanan. Lah mboten suwe wong gedhe niku wae nggih ngetutne ngerti mak cling nggih dugi teng mriko. Lho kok melu ngetutne akhire ditekoki kowe sapa? Ya malaikat Israil sing padha kali teng mriku aku diutus kalian Gusti Allah kon nyabut nyawamu. Gandeng kowe mau ijek ning gone istana Nabi Sulaiman, aku ora iso nyabut wong tulisane ning Lauhul Mahfuz laporane mbiyen kowe matimu ning Cina. Lah kowe saiki njaluk dipindah ning kene, lah iki suwayahe dijabut ngoten niku. Mesti enten mawon alasan. Enten tiyang niku lendro aja mangkat sik ya magrib ya. Pun dipenging bae ya. Delalah mawon mboten Bu niku sak dintosis mboten napa-napa sak ngerti-ngerti ya ning dalan enek alangan enten mawon. Ade niku Bu jenenge alangan nggih. Mboten ngerti niku. Wong kula gadahi rencang niku dolan tenggen kula. Ajeng pamitan niku, ajeng pamitan mbok engko wae muliye ngoten niku. Lah napa menapa to Mas Lukis? Wis pokoke engko muliye ngono kuwi. Wis engko nggih mbok delalah guru penak ngoten. Ngerti-ngerti wis nekat, ngerti-ngerti malah kecelakaan. Lah iya kecelakaan nggih lucu sing nganggo helm sing mburi niku. Akhire terus moro sing siji niku. Sing ngodi moro, Mas. Niku ada kecelakaan. Lah sing siji nanti sing siji teng mriku ngono. Tiap kancane ditinggal. Lah kula parahe teng mriku pun mboten enten. Lah jare wau nang kene. Jebule pun diterke tiyang teng rumah sakit. Jadi enten mawon cara Gusti Allah niki nggih napa niki nyesuwekne teng tulisan Lauhul Mahfuz kula lan panjenengan sami niki. Lah terus ngoten niku, pentinge kula lan panjenengan sami zikir nandes teng ati, mboten kok napa-napa terus mboten itu omongan liyane nggih angsal, tapi maksudnya zikir niku nandes teng ati supados napa
Zikir niki saged mlebet teng alam bawah sadar. Nek teng alam bawah sadar niki isine kalimat sae, sak wayah-wayah metu mesti kalimat sing sae. Nek kulinane miso-miso, enten kejadian sing di luar nalar niku mesti metune metu miso, mboten iso disetting. Mboten iso disetting karena niku masuke teng alam bawah sadar. Lane hati-hati nek muni kukuk ngoten niku. Ngono pasdun. Dadi setunggal napa awake dhewe niku napa minimale gondelane kalian Gusti Allah. Dadi supados sedaya napa takdiri Gusti Allah niki mbok awake dhewe seda teng pundi mawon dalam keadaan Islam utawi beriman niki wau. Ingkang nomor kalih ayat niku wau ngendikaaken nggih menika ngajak ngati-ngati awake dhewe niki. Ngajak ngati-ngati awake dhewe niki supados napa boten pindah kesibukan sing waune kegiatane sae niku dadi boten sae. Niku kadang-kadang enten kegiatan utawi hal-hal sing awake dhewe niki pun sae gandeng istiqomah niku wangel kadang-kadang dadi boten sae. Mungkin saking kegawa rencang, kegawa pergaulan lan sanes-sanesipun. Bilane pentingnya kula lan panjenengan sami wonten istiqomah pengawasan ini supados jagi kesaenane awake dhewe. Syukur-syukur malah saged pindah teng sing luwih sae setiap hari, setiap saat niku napa niki tambah sae. Luwih apik tinimbang wingi sing sakniki, sesuk kudu luwih apik tinimbang saiki. Mergo napa setiap saat niku potensi kematian niku saged mengancam diri pribadine awake dhewe. Kula nate cerita to, Bu. Dadi wonten tiyang mancing kalih rokokan, jiglok Bu, mati. Rokoke. Nggih, rokoke sing mati kan jiglok teng banyu. Wonten nembe kebel, walu wis kebel-belan asik niku, Bu. Mati niku nggih enten, Bu. Pulsane entek. Mboten niki sing dimaksud kematian ingkang saestu niku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, geng dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah niki seringe nyabut nyawane tiyang menungso niki sesuai dengan kebiasaannya. Nek biasane sae, mengki sedane nggih seda sae. Nek kebiasaan ingkang awon niku nggih disedane nggih dalam keadaan awon. Dadi miturut kebiasaane dhewe. Awake dhewe sering ngaji, delalang ku sedone pas ngaji. Intinipun dalam keadaan ingkang sae. Nek dadi wong sae kebiasaane sae nggih mengke bakale sae niki wau. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Gegandingan ibadah niki nggih gampang-gampang angel, mboten namung salat, ngaji, maos Quran, sikiran, tapi nggih nyambut gawe, nyukupi kabetan, nggih garap sawah, nggih nyambut napa damel termasuk ngopeni napa kemawon lah. Niku diniati ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nek namung zikiran salat niku mungkin tiyang niku meksa-meksane saged. Tapi nek gula wentah keluarga, masa depan lan sanes-sanesipun niku kadang-kadang sok luwih abot. Mergo napa? Niku nek mboten temata kanthi sae, mungkin ibadahe nggih melu nglokro. Mila napa? Pikirane abot, nek atine enteng insyaallah aman, Bu. Pikirane abot tapi atine enteng insyaallah tesih aman. Tapi kewaliane pikirane enteng tapi atine abot niku kadang-kadang mungkin dadi perkara. Dadi ati niku butuh tenang. Nek ati tenang, keyakinan kula lan panjenengan sami sae nggih sae. Mila nek pun ati niki pun saged nampa kesaenan niku kadang-kadang pikiran mboten sah melu-melu. Nek pikiran melu-melu mengke kula lan panjenengan sami dadi mboten maksimal. Ajeng sedekah 100.000 misale ngoten niku. Ati niki pun nampa pun penak. Tapi nek pikiran melu-melu niku kadang-kadang mboten sida. Lah iya to. 100.000 kok disedekahne. Urung mesti sedina entuk. Engko ijik dinggo tuku sayur, ijik dinggo apa? Akhire medun-medun apa 50 wae ya. Oh ya ketok 50 wong napa kuwi infak sedekah kuwi ya ora nek watesan. Sing penting ikhlas. Bareng suwe-suwe
50.000 ki ya lumayan iki lah nek putuku sesuk rene njaluk jajan ya kepiye padahal atine wong niate pun ngoten. Akhire po 10.000 no ya. Kan sing penting ikhlas. Suwe akhire Rp500 klitik lillahi ta'ala. Jadi mergo pikiran kula lan panjenengan sami kadang-kadang sok ngoten niku. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang terakhir. Dadi ingkang terakhir, nek misale awake dhewe sedaya napa kemawon niki mergo pikirane ingkang abot, beban hidupe maksude. Sing abot beban hidupe awake dhewe kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki mboten enten apa-apane. Tapi gandeng manahe Gus napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki sae niku nggih tetep temata kanthi sae. Nate malaikat Jibril niku teng pojokan kota Madinah, Bapak Ibu. Teng pojokan kota Madinah niku mbeto kabar berita. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula mbeto kabar berita. Kabar beritane napa ya Jibril? Umate jenengan niku misale semasa hidupe kok boten tau gawe dosa gedhe dumateng Gusti Allah niki dijamin mlebu swarga. Seneng boten Bu? Pak, seneng. Niku pun dadi kabar berita. Tapi mungguhe Kanjeng Nabi dereng patek ngremenke. Dadi nggih pun seneng tapi mboten patek marem. Aku jek urung patek maremi malaikat Jibril. Lah pripun Kanjeng Nabi? Gusti Allah pun mboten kabar berita. Ya seneng tapi urung patek marem iki. Lah mergone napa? Lah umatku ki kan ora kabeh taat, ora kabeh krungu Allahu Akbar terus mangkat salat. Ora kabeh iso istiqomah malam rebonan, ngoten niku. Lah pripun? Lah nek sing ijek gel doyan ngeslot. Ijek enek sing gelem rasan-rasan, ya pangapunten nggih. Enten sing teng mriko-mriko niku ejek mlebu teng prostitusi, ijek enten sing seneng ajeb. Ngoten niku. Dadi nek misale kudu wong apik tenanan ya piye umat kuwi macem-macem. Ya enek wong kedung sono, enek wong ngemplak, enek wong badran, enek wong ndi macem-macem. Oh, nggih pun. Sing penting jenengan ridho, jenengan paring syafaat niku dijamin mlebet swarga. Oh, amin Allahumma amin. Dadi saelek-eleke awake dhewe Bapak Ibu. Sing penting gelem sholawat diaku mate Kanjeng Nabi malam rebonan latihan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Lan sanes-sanesipun sholawat kathah jenise. Sedaya sae sering dilafalke Kanjeng Nabi ridho kalih ade maring syafaat. Mbuh enten abange, ijone, putihe, birune awake dhewe niki dijamin mlebet swarga bareng kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami, sak anak putu kula lan panjenengan sami dipun akeni dados umat Kanjeng Nabi, benjang sareng-sareng mlebet swarganipun Kanjeng Nabi. Bibar saking mriki sedaya urip lan panguripan kula lan panjenengan sami mugi-mugi tambah sae. Sugeng pinanggih malih wonten malam Rabu winjang mugi-mugi mboten wonten halangan. Amin Allahumma amin. Saking kawula cekap mekaten wonten kekirangan saha kelebatan nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soale enten sing ngajeng gentosi genti. Lah niki padha dugi